Banyune samene ora apa-apa. jungkir walik lunyu. Ora maido. Ya ora apa-apa. Berarti membuktikan Masyarakat Gusti Allah iki tresno kali masyarakat. apa nih marga masyarakat ini karo Mbak Lurah karo sing yoga-yoga ki sangat tresno ning awake dhewe. Lepanda, oh sayangku, kita 5 tahun tidak bertemu. I'm coming for you. Oke, man. Batang. Kakak Rosi, kita lama nggak ketemu. Tunggunya, hei. Model mocok bakal. Mocok bakal. Balenono. Ayo keru. Lala, kok Oh yeah.
Lenggak sing suwi, lenggak sing suwi. Lagi iki lho. Luar biasa kupoi, luar biasa ya. Luar biasa. Arang kadang reokan diwenggon yo kaya ngene ya Allah. Yo ini kita ra yo. Jan, Awake dhewe kudu nrimo. nrimo. Ngene iki membuktikan awake dhewe kon tandur. Lapangane banyune sakmene. Ora apa-apa. Jungkir walik lunyu. Ora maido. Ya ora apa-apa. Berarti membuktikan Masyarakat Gusti Allah iki tresno kali masyarakat. apa nih marga masyarakat iki karo Mbak Lurah karo sing yoga-yoga ki sangat tresno ning awake dhewe. Ya, Ora tresno piye tanggapan dicepakne lapangan banyu sisan. Basa aku jungkir walik kepleset bokongku anyep. ya ora apa-apa. Yo anu iki totalitas ya. Iya totalitas. Totalitas. Sesuk totalitas tanggapan ning kene iki disyukuri. Tahun ngarep awake dhewe kon tanggapan Napa? ning sawah Napa? ndut-ndut. Oh ya ramah itu. Tapi luar biasa. Luar biasa loh Gus. Heeh. Masyarakat Kupuk ini enak reokan penontonnya Masya Allah. Penontonnya ora tahu sepi. Mergonya apa? Yo mergo masyarakat kene ngerti yo Kompak membudidayakan. membudidayakan ikan lele. Pokoknya membudidayakan seni budaya. Nah, ya kuwi. Ora mah itu warga masyarakat Kupuk ini mayoritas ngene. Luar biasa. Pokoknya kupuk ini duwe gawe patang Wah. patang bengi. Dia ingin nanggap gajah. Gajah.
mau nanggap unta. Iki mau reokan. Sesuk nanggap Jaranan. oh somben nanggap Sombene nambah. bantengan. Oh ya Rama itu. Lan penontonnya komplit dalam acara bersih desa dongakno Gus. Nggih. Mugi-mugi masyarakat Kupuk diparingi ayam tentrem. Diparingi murah rezeki. Mugi-mugi sing rawuh teng mriki taun ngarep munggah haji. Amin. Muga-muga sing rawuh teng mriki duite tambah akeh. Amin. Mor ngono tok. Iya. Mangan kerupuk ning Sandi Sumur masyarakat Kupuk didungane Panjang umur. mangan kerupuk lawuhe wedi masyarakat Kupuk didungane Anune gedhi. Lah kuwi rezekine gedhi. rezekine gedhi. Si penting kene iki guyub rukun ngresiki desane mugi-mugi bar acara iki desane tambah resik Tambah resik, tambah maju. tambah maju komplit Pokoknya desa Kupuk luar biasa. luar biasa neh Dan ora luar biasa nanggap hiu ning kono ya enek kae balon celuk. oh ya ora apa iki Apa? penonton komplit ya ning Kupuk Dik cah cilik enek ibu-ibu enek bapak-bapak enek Hah? tukang jangan terong yasinan blek ning kene tok iki Mbah jenenge sinten Mbah asmane Bubayan. Bupaya Paya iki jenenge Bupaya Tanggane Kupuk. tak tonyoi Lho Paya. iki Bupaya bojone Pak Kerupuk oke lek kono lho si Bob Ijo sandeku Bupaya Ibu namanya sinten, Bu? Siti Subanduran. Siti Sumbadari Nini. Siti Sumbadari Nini. aku roh iki Siti adine iki Pak Ayune jenenge Soto ayo ya penonton luar biasa. jangan pulang dulu Ah. nanti masih ada atraksi jatil mangan terop enak iki ora? kuwi aja ngene Pak Lurah Kobor e Oh, iya. Pak Lu sapa iya toh Iya. Pak Kobor iki Lurah Kobor. nanggap jatilan komplit pokoknya jangan pulang dulu setelah dadak merak jangan pulang Ah. jatil jangan pulang ada atraksi sapa Jadil. jatil mangan terop keleleken son yo kita hibur Yo. Mat kini bolongannya dibolong bensin kendang kita enggak ben enak bareng, seneng bareng. Aku mikir kenapa lato-lato kita
Lah bang, itu nune lah. Iki sikile dhuwur. Tapi sikile dhuwur mesti atas sini ini. Dirapete. Benar-benar Udah, kowe le. benar-benar. Nah, Dimas, Pak Lurah, aku njaluk mbuh nggih tumbas rinso. Terus kabeh sak jero-jerone. Aku kok nyewa sempak. Aja kaya ngono. Tenan. Si penting awake dhewe totalitas. Bos. Totalitas. Gawe guyone wong iki termasuk ibadah. Innallaha maha sabirin. Inama malu biniat. Yang berarti kabeh wong sabar kudu enek niate. Apa ya? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Amin. Oke, aja kaya ngene le. Kowe kaya kemeleletmu kaya ngono. kowe sok-sok neh aja sok ndemok lato-latone Yosika. Iya. Diingi wis meledos sitok. Meledos sitok lho. Arep tak bledos neh. Kowe tak wahi selek gelem. Demok lato-latone iki lho mburik lho. Kowe engko lek kowe iki mesti diserentak. Iki jenenge Ahmad Bengkel. Ahmad Bilo. Oh iya. Ayune ngono. Yo, Ayo. Jaja sing jungkir balik urung sapa? Iki Woi, jungkir balik kowe. Mas Agus jungkir balik, aku jungkir balik. Terus njaluk edrek. Yo. Ora apa-apa.
Lepanda, oh sayangku, kita 5 tahun tidak bertemu. Hoi, hoi, hoi. Lihat toh. Lihat toh, Mas. Wanda, aku pengen bikin kayak Dek Juna. Kita ngarep. Kue bojomu pirang tahun ora cetok. Mas Josika, bojo matamu kuwi. Kok kenapa dalanange bojoke matamu kira apa bae? Kok dhewe iki sahabat yo panas ya. Sahabat ya. Sahabat. Wow. Wanae metu to. Iku mesra wae. Maju terus. Bella. Halo, Mas. I'm coming for you. Oke, Mas. Batang. Mantap pancing, Mas. Ngene iki lho romantis. Romantis. Langsung. Alah wis kawak kuwi wisan yo banget yo. Yo. Lu jajal romantis itu kan karo. Repanol. Tetap sayang pada. Kayak nyapa kayak Juna kayak yo. Kowe yo apa kowe ora iki? Iki golek setrum, Mas. Setrum cakep dhewe. Kakak Rosi ini. Kakak Rosi, kita lama nggak ketemu. Tumunya model mocok bakal bakal balenono wis. Ayo karu. Lah aku skor ngono ae lho Mas. Iya kene. Ya Allah. Bonamu iso ngono. Bonamu iso ngene apa ora? Wis to, Bil. Enak to. Enak piye to? Kok omah masuk angin iki. Lah nyapa lho Mas? Lah nyapa? Kena kuyuk. Ya kudune tek omah ki anu Mas, abo kabeh. Mergone nyapa? Lah nyapa? Isine krikil Mas. Dek Bella. Halo Mas. Saking romantis ya. Iya toh, saking suwe ra cetuk ora dijak semedon dan jangkrek lah. Ya Pak Kobar malah anu wae. Pak Kobar ki atiange sing pundi to Mas? Lho ora ro kowe. Mboten ngertos lho Mas. Kan ndi Golekno duwe maksude. iya to Mas, aku ki dudu ana to. Nika lho piantune nika lho. Pundi to Mas? Sik ndi ya? Pak Kobar. Banura. Betul kan? Oh berhasil be. Iso wae kaya aku ki. Rivanda, kecantikanmu bagikan bidadari yang sangat cantik sekali. Ibarat kamu buah itu stroberi. Bisa. Mbak Rosi, kamu cantik seperti buah anggur. Wah. Ya Allah Dek, kamu cantik seperti hewan tekak. Engkau. Aduh kaya ora. Engkau. Tapi lo Bel. Wong nyane padha buah masa aku tekek Kan beda dhewe Dek, aku ora melu-melu kono. Wah. Dadi dhewe iki mbedani ya. Mas Agus. Dalem. Bagusmu kaya ambulan. Ya lah. Ya nggih iso kowe kuwi. Matamu kuwi. Matamu dhewe to. Malah. Mosok. Wis lah. Wes,
ngono tok. Mayarmu to, Jos. Kudune Pak Kober Juker Wali iki. Lah kajate dheke kok. Aja, iso. Yo wis. Yo. Enak. Oh.